Sida apa ora?
rada maju diajeng. Nang kene Kang Mas. Tomo. Diajeng terus mlaku alon wae men kaya ketoprak lho mlaku ke alon-alon. Lah iki alon lho. Wah, nyanyine mati-matian. Apa? Ora nggo sendal. Ning bareng ora nggo sendal ketok asline kuwi. Apa kuwi? Tak pikir lah raine ki ayu banget ta. Heeh, jebulane jempole malah kok jahe ngono kuwi. Tungkake ketera. Ora. Tungkake meletak lho. Wis sing meletak ra gur tungkake. Lah terus sapa? Liyane ana sing meletak meneh. Apa? Ya tangan, ya lan liyane. Wis sembrono. Ayo, monggo. Tutuke aji monggo. Apa to? Wong agung ing ngeksi. Seno ben pinter ngetoprak kaya Burina. Diajari diajeng gandelan ning ati. Dalem Kang Mas. Gumlaring jagat raya ki datan ana wanita sing bakal tak tresnani kejaba mong kowe ya, Dik. Apa ya tenan to Kang Mas? Insyaallah. Kok nganggo insyaallah lho. Lah ora kepepet. Lah ya kan gur etok-etoke ngono lho. Oh iya. Yayi, iya. Menika nyarengi piyambakipun Bapak Camat ingkang badhe kundur. Oh nggih, nderekaken matur nuwun, Pak. Nggih. Ugi Bapak Kapolsek. Oh, masih ada acara lagi. Oh iya. Terima kasih. Ngatos-atos ndakipun sampai ketemu di lain kesempatan atas nama keluarga besar Mangkan Bawak Cawas ngaturaken matur nuwun awit panjenenganipun ugi kerawanipun Bapak Camat, Bapak Kapolsek menyempatkan hadir dan rawuh di acara Gebyar Kemerdekaan Republik Indonesia bersatu untuk maju bersama warga RW 04 Mangkan Bawak Cawas Klaten nggih. Ya. Kepati amar suti nafsu gantian lanjutkan Mbak Siska. Suara suling memandang suara awan-awan dahar jai warga mangkan rukun sak kabeh tentrem kahanane ana di ing siang Oh
tambahi lagune sing kucing ya Mas. Yuk. Mau pergi terus montang manting tanam motor atiku tansah krisian amarga bubar sunyen mutiara teteke lancar kuning aduh mangkene romangsaku teko karo mila-mile tak awemo kan sakete sing teko jebol sing untuk keluarga besar Ratno Motor. Apa perlu kasih salam bapak-bapak polisi yang di sini? Terima kasih Pak Polisi.
Kondang dute keri-keri ya. Kerja bareng Blend Audio Sound System, kawan-kawan dari Bumi Langit Production. Video syutingnya Indonesia.
nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kepacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata. Yen wengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok koyo ngene rasane mung pansah kangen pengen weruh ceweke. Apa bisa aku nyandeng sliramu juwang ayu kang dadi pepujanku. Dulungono rasa kangen atiku nganggo es manis kang tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani. Tak suwun rino lan wengi dadi yo tombo kangene ati iki. Wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kepacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata. Yen wengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok koyo ngene rasane mung pansah kangen pengen weruh ceweke. Apa bisa aku nyandeng sliramu juwang ayu kang dadi pepujanku. Dulungono rasa kangen atiku nganggo es manis kang tak tunggu. Kangen iki bisa